makanya setelah ini sih kayaknya dia orang yang ini salahnya terus berubah dia kan berada ada aktif itu mana tapi kok kan sepi ya kok nganu kayak pengajian gue ya. Assalamualaikum. Hai Mbak Yuku, apa kabarnya Mbak? Api. Ini Putri harus gede. Ya mangga. Ya. Mana Dedek? Mama pengajian. Oh. Telepon sih Mbak. Iya. Ini Putri. Mimi apa? Rasa repot-repot lah. Alah, apa tak gawe iki. Rasa kan dewek lah biasa kan. Kok wong loro tok Mbak, Bapak Putri ra dijak. Bapaknya kan kerja. Suruh kok nanti temenan ngendi? Biasa wece. Ngecek. Wis kurang Orang iki semester 6. Jane piro? Kok pira? Lah kan biasanya aja saiki 10 paling ora. Lah, kata temen gue apa? Boleh 15. Lah, Lah kan kenapa dolan, Cici diajak jalan, Cici diajak shopping. gitu. Ya iyalah. Yang berjalan kan? Put tak kandani, tadi wong ki aja setia-setia marah loro. Saya Mbak ngetelepon. Ya. Halo Yang. Kok saya ki lagi ono Mbak Yuku. Tunggone dilek 15 menitan lah. Kok nek wis aku WA. Jadi sih Mbak tak tinggal sik, lebih kancaku telepon. Iya. Mbak, kok tambah ayu sih? Masa sih lah aku ngerti maksudnya. Mbak lah. Ya, pira nih. Ini pirang. Pira. Meneh, Mbak. Mana berayo? Mbak lah. Ya. Makasih ya, Mbak. Iya. Mbak udah ketemu. Makasih ya, Mbak. Ya. Karena nek serawat turu-turu orang membantu Bali. Terus bedanya kok kayaknya biar apa yang ini? Kan dewe mbiyen nang kene. Pas sira 5 tahun, dari sira mungkin wis ra kelingan lah. Mbiyen kan pas sira cilik, bapakmu urung sukses kok saiki. Dewe kan pernah tinggal nang kene. Sira kelingan ra mbiyen diayok PT ngasih tiba. Ih, masa sih, Bu? Sira kelingan kan. Ya weh lah pengalaman kayak ngono kuwi. Ibu mah kelingan, sira kan. Ya wis terlalu lama ora kelingan. Wis Bu, tak ketemu warung kayaknya ngarep ketemu warung ya. Ini karena kali kok nek misal uti wis bali tak usul. Ya. Mbak, masih CCTV kan siji ya? Benar ya. Vita tak kondeni wae apa yo? Tak telepon lah. Halo Fit, tang omah apa ora? Renen, aku gek nang mbahku ki. Tak tunggu ya, aja suwi-suwi. Malah no aja. Udah sempat anak jami aja. Kini pondok warungnya. Lihat di bakule. Dong toh. Lihat di bakule dong. Kamu baik nih. Cacing dulu kan. Jadi jadi apa sih dia? Ya. Aduh, tadi pesen es kali. Es napa Mas? Es kali Bu, terus jajannya enten apa mau niku Bu nggih?
Nggih mriku melih ya Mbak Mas. Siap. Niki Bu nggih. Tak pasang di es nya dulu. Di mana nih? Tak sebut jajan. Terus main di wae rasa dibungkus. Itu mak jajannya dulu. Coba kali enggak. Wah, belum apa ya? Kenapa? Evita ditunggu nih kok sulit banget sih. Gede, marah mulu. Alah romantis banget sih. Lagi ini ngomongin tiangnya bu. Karena diterus kan. Gede, maturun gede. Oh nggih. Ini kerjanya ajar wae. Jar, kayaknya wingi sik digowo sing blonde. Kok saiki kerudungan to? Kowe meneh put rasa kaya ngono lho. Iki kaya kene iki paling tak sayang ki darani. Alah disayang opo? Sing disayang warnane akeh. Kayak Mbak wenane boncengke cah wedok, tante-tante nang kidul jembatan, ngerti apa ora? Sing bener kok omongane Mbak Ekae. Ora sih, tak jelake jakung sik, Nduk. Delok tangan. Aku iki kok tresno karo kowe. Gue rasa maksudnya rasa buku omongane wong liya, malah iki tresno karo kowe lho, Nduk. Aku ora percaya awak dhewe kudu bae. Nduk, kok sik Nduk tak jelaske, Nduk. Nduk. Kan Put, gara-gara kowe iki, kowe mesti ngrusuhi aku terus lho. Piye sih karepe to, Put? Halah prewe, lah sik tak omong kiraan bener kabeh to. Tapi kan rasa kaya kono lho, Put. Iki demi kebahagiaanku soalnya. Kowe kok selalu ngrusuhi aku ae terus. Ya iki kadang-kadang kowe aku tadi putus karo bocah iki. Nah kuncen bener aku ngomong sesuai kenyataan. Iya, tapi aja kaya kono aku kan tadi putus lho maksudnya lho. Anjar, bali. Gotane lunga wae tongkrong-tongkrong nang warung ora tau mikir bali. Pacaran wae. Oh, wis aku nang mikir bali. Bali. Yo, Mak. Oh. Yo, balik. Iya sama. Aku no, Mak, ora, Mak, wis ora. Mbak, putarane kayaknya gonku jajan rata. Oh, anak dasar beru. Ya ampun lho, Mak. Ampunan. Piye, Mbak? Soale, Mbak, Sami-sami. bali sawan. Aduh, kok, Mak. Oh, sik kae motore ketinggal lho. Motore. Wis yo bali. Nganter ke pasar. Kok lho, Mak, ngamuk-ngamuk. Yo men. Kan di sini, Pak. Wis sini aku. Gede ra Evita, tunggu sih banget. Laraan nembe teko, ditunggu sejam lah teko-teko. Oh ya oleh nunggu ya, aku banget. Oh lah aku di kono pasar sih. Iki. Apa ya mau ya? Apa sih? Aku sangke besok ya. Terus salah lagi bae ngene wong tak ombe. Iya, bisa nih. Rapo kolang iki cek enak kok. Piye Put, kowe mes cerita apa? Jadi mes cerita mau. Ternyata bener saya ini udah mencari pacarmu di Rafi temenan selingkuh. Temenan. Sing jare dekne weruh nang anu nang arep kae. Sing gonjengan karo wadon. Iya. Ya ampun. Pengen menangi dewe kok malah. Terus piye? Ya wis, ya langsung tak putus ke. Ya bener Sopo sik gelem karo wong kaya Oh, ngono. bener. Ojo gelem nek diselingkuhi. Ya, Yang iya. putus. Kayak ngono ya Rofi yo. Kayaknya nganu deh, kalem deh bocah deh. Kok tiba-tiba ngerti selingkuh Jal. Aku ya ora nyangka wis 3 tahun wae tak kancani terus. Lah kok malah endinge diselingkuhi kaya ngono. Emang nek cah lanang setia ge mati. Eling-eling. Lah wadone piye ayu ra? Lah, jadi Raini kalau tante-tante. Berarti nek koyo ngono rasa sedih, tetep menang kowe. Ya wis. Tante-tante kok. Heeh. Selerane Robi ki piye yo? Cem. Kayak sing ayu malah milih tante-tante. Gumun aku.
Gue lirene karo ibumu tok, Put. Ya, oh, Lah, nganu, nginep ra? orang paling kok sore bangun. Lah, gue sebelah ndi to, omahe si Mbak? Ya kai, kari rono keto terus ngirim. Mampir to. Enggak salah karo aku aku tak langsung bali wae. Kalau Itu kan iso ketemu maneh, kan. Sedih-sedih ya Put ya. Jadi ayo, mesti kok cepet oleh gantine. Ika, ayo balik. Utimu sebalik pengajian kok. Wis aku yo tak pamit nang sik ya. Aku pamit. Ya. ya, dadah ya. Dadah. Dadah.